Halo Lur, ketemu maneh ambek Kartolo CS. Saiki cerita lodrok ya Lur. Judule asal usul Hanacaraka. Dulur-dulur ngerti ta aksara Hanacaraka? Masih gak iso maca ambek nulise, tapi kudu ngerti sejarahe. Utamane jeneng Aji Saka. Ceritane dimulai Aji Saka rundingan ambek Patih Trenggono. Rungokno ya Lur. Ayo padha marek kabeh para siswa. Pangestu ampun dawuh Gusti. Aku matur sembah nuwun marang sira kabeh. Wis gelem marek ana ing padukuhan Panjangkungan. Nggih, Samaji. Kajaba ing Panjangkungan sadurunge kuwi aku wis aweh wedhar lan pendidikan ing Pulo Majeti. Nyatane ing Pulo Majeti kabeh wong wis padha seneng manyang kapian, ora seneng marang kaelekan. Datan ana padudon siji antaraning liyane. Sapungkure kuwi banjur aku pindah menyang ing padepokan Kebuyutan. Sangka kono akeh wong tani kang wis padha pinter olah kridaning tetanen nganti ing Kebuyutan ora kurang sandang kelawan pangan. Sawise kuwi aku banjur pindah ana ing Panjangkungan kene. Mula sira kabeh ayo padha sayek saha bipraya nandur kabecikan lan kapian marang sapa wae. Tuntunane awe dahar marang wong kang lagi kaluwen, paringa teken wong kang lagi kalunyon, gendonga wong kang lagi kawutan. Aja nganti sok owah gengsir siji lan liyane ngono ya. Nggih, Samaji. Kajaba sangga kuwi aku arep kandha marang kowe kabeh ya. Nggih, Samaji. Sing dhisik aku mesti takon karo kowe. Dura. Nggih. Tak tinggal sangka ing Pulo Majeti adimu si Sembada wis suwe banget. Inggih. Ku wis ora usah diarep-arep. Sebab kowe wis tetep nderekake aku ya. Inggih. Namung kajaba sangka kuwi aku perlu takon marang Kakang Patih Trenggono. Dawuh Samaji. Kakang Patih Trenggono, Nggih. ndika sakmenika sampun mantep lahir kelawan batin ngaos wonten ing ajengan kula ngriki. Sampun lahir batin syukur mantep. menawi ngaten. Inggih. Nggih. Dados ndika kedangi cali kawontenan ingkang angkara kedah nyelaken dhateng kaimanan. Nggih, mangestulaken dawuh. Nggih. Menawi ngaten kula nggih matur sembah nuwun. Nggih. Duga prayoga. Iya, wis padha marek kabeh ya. Kakang Patih Trenggono, Dawuh. kula badhe nyusun pawarta dhateng ndika menapa leres menawi setunggal taun sepisan ingkang Prabu Dewata Cengkar menika mesti dahar tiyang. Menapa leres ngaten? Nggih, menika Oh, lajeng kados pundi? Menapa leres? Apa bener ngono kabeh? Oh, iya. Kangge wadal kok menika. Oh, Nggih, kangge wadal. Nggih. Lajeng sakmenika dumugi panjenengan ngaos wonten ngriki sampun setunggal taun napa dereng? Mulai kula etang nika badhenipun. Badenipun. Nggih. Lajeng panjenengan lah kerda ngertos giliran ingkang pundi sakmenika? Dusun pundi? Mestinipun menawi boten lepat nggih dusun menika. Wah, dusun iki. Nggih. Lah para Panjangkungan menika. proses kabeh piye iki? Iki wis wayahe salah siji mesti bakal dadi mangsane Kanjeng Prabu Dewata Cengkar. Iki Nggih, piye iki? Reka dayane piye? Apa wis ana sing duwe reka daya? Dura? Inggih. Piye? Saking pamanggih kula Piye? menika kahanan gawat sanget. Banjur Langkung prayogi Gusti kemawon. piye? Kagungan wawasan kados pundi inggih menika Dewata Cengkar menika. Oh. Sampun ngantos kelajeng-lajeng dateng ing daerah ngriki. Oh, ngono iya. Nek heeh. Iya. Dadi wis ora ana sing wani ngadepi panjenengane Prabu Dewata Cengkar iki ya. Nggih, mboten.
Kakang Pati Trenggono. Tahu. Prayogi ngaten mawon Kakang. Kados pundi Sang Haji? Dika kemawon sakmenika sowan boten kersa dalem. Oh, ngaten Nggih, menawi sawanci-wanci Prabu Dewata Cengkar badhe ngajengaken badhe nahar menungso. Lah menika dika matur menawi sampun wonten. Oh, ngaten nggih. Nggih. Lha sinten Gusti? Aku dhewe. Lho. Sampun Sang Haji, sampun Sang Haji. Lho, kenging menapa? Sebab sedaya menika kula sampun dhahar menawa ingkang dawuhipun Sang Haji. Nggih, lajeng. Menawi Sang Haji menika badhe dipun dhahar kaliyan Dewata Cengkar lah, terus pundi mangke? Sinten obore kawula dusun? Lah nggih. Oh ngono to. Nggih. Dadi kabeh padha ngutawatirake. Nggih. Wis ora usah kuwatir ya. Kados pundi? Ora apa-apa, manungsa urip mesti bakal mati. Nanging salah sijining aku guru kudu nayogyani. Salah sijining guru kudu dadi pemimpin lan imam. Aja welas langsung melang. Ayo derekake aku. Derekake aku. Iya, Monggo. Monggo, sorry kene. Wis ora dadi apa. Ayo padha bebarengan derekake aku ya. Sowan ana ngarsane Gusti Dawata Cengkar. Kabeh sing padha sowan kepenakno lungguhmu dhewe-dhewe. Nggih, Gusti Prabu. Dane swara, Nggih Kanjeng Rama. piye pawartamu sowan dina iki? Nggih, sami raharja Rama. Syukur. Menggung, Inggih. piye anggonmu sowan dina iki? Sampun wayuh kalih kula. Kok wayuh kalih. Pawartane anggonmu sowan. Oh inggih kanthi wilujeng. Syukur. Kepenakno lungguhmu. Inggih. Dane swara, Nggih Rama. iki wis teka titi mangsane aku kudu mangan menungso ewadene. Nganti dina iki durung ana sing pasok. Lho, yen nganti teka titi mangsane durung ana sing kudu tak mangsa, sapa iki sing kudu tak mangsa? Nggih, mborong kersa panjenengan kemawon Rama. Ye temenggung menawar mbuh kowe tak pangan Aduh Gusti, mbok inggih panjenengan nenget. Angget piye? Kula niki kan wong kantun balung tok ngeten lho Gusti. Nanging kula saged wonten cadanganipun. Ana. Inggih penakan kula senah lemau. Apa iya? Syukur. Lho, kae sapa kae? Sowan Gusti. Ayo mlebu kene, mlebu. Kaya Kakang Patih Trenggono. Nggih, Gusti Prabu. Piye pawartane anggonmu golek memangsanku, Patih? Sowan kula menika sesaran kalian Sang Haji menika. Sapa iki? Menika Sang Haji Saka. Aji Saka. Nggih. Apa iki sing bakal dadi memangsanku? Nggih leres menika. Saderengipun kula ngaturaken pangabekti kunjuk wonten kersa dalem Gusti. Tak tampa pangabektiku tampanono Aji Saka. Wis tak dawuh. Aji Saka. Apa kowe wis mangerti mungguh disowanake marak ana ing ngersaning Dewata Cengkar wong kaya aku? Sampun jaringan dawuh saking Kakang Patih Trenggono. Menawa kowe bakal tak tadah tala mangsa. Nggih leres dawuh dalem Gusti. Piye? Matur Kanjeng Rama. Heeh. Waduh iman-iman Kanjeng Rama. Menawi Aji Saka menika dipun dhahar sebab menika bagus menika Rama. Iya. Adat sing wis-wis wong sing bakal dadi memangsanku lupute cacat ya wis ngadepi mati. Ewadene iki ana bocah bagus kaya ngene kok bakal dikongkon mangsa aku. Aji Saka, Dalem Gusti. piye munggo rasane atimu? Sampun karaya-raya saking padusunan ngantos wonten kersa dalem, kula namung kersa panjenengan dahar Gusti. Wah, eman-eman. Ing atase kowe wong bagus. Tur yen nitik kowe didherekake kawula semono akeh mesti kowe sinuyutan dening para kawula. Oh, mboten kados samanten. Siswa padha mundur kabeh ya. Mundur. Yen saka pangrengkuh. Aji Saka, iman-iman karo bagusmu, kowe ora tak tadah tala mangsa. Lajeng kersa dalem. Yen gelem ayo nyambut gawe bebarengan karo aku, kowe tak angkat dadi mantri bupati ana ing Medang Kamulan kene. Matur sembah nuwun lumuntur panjenengan dalem dhateng kula. Anamung kula sampun sumpah prasetya. Kula marek wonten kersa dalem inggih kersa panjenengan dalem menika ndahar kula Gusti. Lho.
Aneswara. Sengkak nomring aluhur ora gelem. Kok metenteng arep pingin didahar Kanjeng Rama. Wong kok nyidam pati iki. Niku kados pundi Kanjeng? Lah ya elok banget adate malah wong ki wedi mati, iki kok malah ora. Lah nggih menika. Ya Aji Saka yen kowe adreng panjalukmu kepengin tak dadah tala mangsa tak turuti. Redene kowe iki bagusmu kliwat-liwat. Aku bakal menehi bebungah marang kowe sadurunge mati. Kowe njaluk apa bakal tak turuti Aji Saka. Oh nggih sembah nuwun. Namung panyuwun kula namung sekedhik Gusti. Njaluk apa kowe? Saderengipun panjenengan dahar namung kula nyuwun bumi. Sakwiyaripun serban kula lan sak panjangipun serban kula. Namung menika. Mung kuwi penjalukmu. Nggih leres dawuh dalem. Njaluk bumi sap jembare destarmu. Iya. Kanggo apa kuwi? Kangge panggenan ngibadah ing tembih menawi kula sampun kapundhut ingkang maha kuwaos. Oh ngono. Iya. Ya Aji Saka. Yen mung iku sing kok jaluk, Iya. jeberen dastarmu bakal tak lilani apa sing kok jaluk tak Semoga, wenehake. semoga. Ayo para kawula. Seksenono iki penjaluke Aji Saka. Ayo terus. Terus. Nggih, terus. Ayo liyane ngancani kuwi. Oh iya terus Gusti. Ang Patih Trenggono diderekake kuwi. Kanjeng Rama ngantos kesel lho. Ora nek ojo. Aji Saka. Nggih Gusti. Ora dak nyono-nyono. Kowe gawe pangeram-eram ana ing Medang Kamulan. Lajeng kersa dalem kados pundi Gusti? Ora tinemu nalar ing atase gelar destar nganti sesasi muput lagek rampung. Ya iki. Lah yen ngene carane tlatah Medang Kamulan dadi darbekmu kabeh. Sakaulane pisan. Ingkang kula suwun lajeng panjenengan sampun nayubyani. Kados pundi kemawon iki menika nggih kersa panjenengan dalem. Aku ora lilo yen ngene carane. Oh menawi mboten lilo lajeng panjenengan tetep pangsahan kalian kula Gusti. Aji Saka, Yo ana apa? apa abamu tak ladeni? Yen kowe njaluk sak jembare destarmu, ateges kowe njaluk tlatah Medang Kamulan. Dewata Cengkar. Semono kowe dadi Prabu kurang waspada. Pancen iki sing ndak jaluk. Prayogane kowe aja pisan-pisan nadah kala mangsa jalma manungsa. Pancen ndak larang. Gelem apa ora? Oh, kowe bakal ngalang-alangi apa sing dadi kekarepan? Yo to tak alang-alangi kowe Dewata Cengkar. Kok anggap aku ulap marang kasektenmu? Arep apa kowe? Kanjeng Ramaku Prabu Sindula. Iya. Ora kuwagang ngalang-alangi kekarepanku. Iya. Saiki nganti mlayu mertopo ana ing gua terusan. Lah kok kowe bakal ngalang-alangi kekarepanku? Saya niki mawon. Iya, Ayo pateno aku yang Aji Saka. Ayo. Ayo. Rapalna jajimu sing pungkasan aja nganti tumpangsa tak tebah dadamu. Ora lu tak lidro tak sembah hidridran kowe. Ayo, ladenono iki. Suruh. Ayo. Ayo. Sambut Romo. Ayo. Wis gampang iso kowe. Minggir kowe. Ayo. Suruh. Aji Saka. Apa? Yo, aku saiki trimo kalah. Ora kanyono-nyono yen aku bakal kok jegurno ana ing segara kidul. Lanjur. Saiki aku wis wujud dadi Baya Putih. Yo. Nanging ora saiki ora besok aku tetep bakal males hukum marang kowe. Saiki ora wedi sesuk aku ya ora bakal mlayu. Kabeh jalma menungso sing liwat ana ing tlatah segara kidul bakal tak tadah tala mangsa. Yen aku isih urip aku bakal ndadani apa ngendati karepmu. Randien besok yen wis teko titi mangsane aku males hukum marang kowe. Yo, tak anti kowe Bajul Putih. Yo, Nika dawuh Gusti. saiki Prabu Dewata Cengkar wis tumekaning pati. Inggih. Nanging wis semono isih nyumbar swara. Yeguring Dewata Cengkar menanging samudra, saiki dadi Bajul Putih ngumbar swara sesuk kapan wae mesti tetep mungsuhan marang aku. Prayogane memungsuhan iki kaya padha dicateti, padha ditulisi. Sawaya-wayang para kawula supaya inget aja nganti pisan-pisan ing sak teping swiringe samudra kene. Inggih Gusti. Waduh lali. Menapa? Dura.
kowe saiki tak utus menyang Pulau Majeti. Kowe tak utus menyang Pulau Majeti menyang kadangmu si Sembodo. Aku dek kala semono lak titip pusaka. Iya. Pusakaku iku wae suwunen. Sebab yang tanpa pusakaku aku ora bakal bisa madeg dadi ratu ana ing Medangkawu. Ngaten. Iya. Purbawasesa tak serahke marang kowe. Lajeng benjang menapa kula kepareng manggi? Ora usah sambung ngabar uga cara lintang budal ing dina iki kowe. Pareng Gusti. Iya, tak panestoni. Saking abote ngembun dawuhe Sang Aji Saka dipasrahi pusaka Kyai Rukma Kala. Iki sapa ae pawongan sing mlebu kene mbok menawa ana kebutuhan njogok pusaka iki sing tanpa ana tapak astane Sang Aji Saka, aku gak oleh ngekekno. Rambut iki pirang-pirang tahun kan oleh belas. Loh sapa? Sembodo. Riko Kang. Pangling ta. Ya gak pangling nek Riko iki jek dulur ketok kunir ambek aku. Sajake ana perlu Kang. Iya. Ya apa sak suwene gak kepethuk Sembodo. Ya wis padha waras. Sebalike Riko waras Kang. Oleh pangestumu wis gak ana halangan apa. Sembodo. Iya. Iki ngene iki. Aku nganti metuhi awakmu iki. Sepisan kepingin roh kabar kuwarasamu. Iya. Ping pindhone aku ngembun dawuh Gusti Aji Saka. Oh iya. Terus tujuane rene Diutus njaluk pusaka sing mbok gawa. Sebab Gusti Aji Saka saiki wis jumeneng ratu ana Medangkamulan. Oh. Dadi cekake peno iki dikongkon njogok pusaka iki. Ngene Kang. Aku iki ya gak gampang-gampang masrano pusaka iki nang Rika Kang. Cuma tak jaluk nek Sang Aji Saka dhewe sing njogok pusaka iki. Lah nek kongkonan Rika Kang, aku gak wani ngeculno saka tanganku Kang. Lho. Awakmu gak percaya karo aku. Lho, percayane percaya. Aku sapa Sembodo? Ya kakangku dhewe. Lah iya mosok kate aku goroh karo dulur. Sembodo. Iya. Ya Dura ya Sembodo. Dulur sing tunggal wadah. Ya tunggal bapa, tunggal ibu. Apa maneh wis padha tampa wejangane Gusti Aji Saka. Terus karep rika, Kang? Mosok katene aku iki terus goro nang awakmu. Nggo, gawe apa upama karepku dhewe njaluk pusaka iku gawe apa? Ngene, Kang. Dulur tetep dulur. Sapa roh isine atine wongku dhewe-dhewe, Kang. Mbok menawa rika iki engko nggunakno pusakane Aji Saka iki engko aku oleh pidana saka Sang Aji Saka. Gak wani ngecul lho, Kang. Sembodo. Iya. Oleh tak gak jaluk. Gak oleh, Kang. Lho, kok mbeguguk aku to waton? Lah karepen no? Oleh tak jaluk, gak oleh tak jaluk. Oh. Lah upamane gak tak kekno? Wani karo dulur tuwa, Pak. Lho apane sing tak wedeni, Kang? Oleh ta enggak? Gak oleh. Kurang ajar, Lho, Pak. ngelawan aku. Yo. Gak kena. Awas sing hati-hati, Kang. Yo. Iya. Ya. Iya. Aduh. Apaan kapamu kan? Iki sing mbok jaluk. Ayo. Aduh. Aduh. Dura. Sembodo. Dura. Sembodo. Kowe wis temukaning pati. Aduh Gusti Kang Maha Kuwasa. Aku sing rumangsa salah. Sing samestine ing Pulau Majeti aku nitipake pusaka Rukma Kala. Aja pisan-pisan sapa sing njaluk lan maringake mung kajaba aku. Nanging manungsa elok lali lan luput. Ewa semono. Oh,
Mbok menawa iki cinoreke aksara Jawa kang wis tumurun. Padha wae karo ananing aksara Jawa kang wis tumurun. Ana Caraka Data Sawala padha jaya nyamangga Bathanga. Ana Caraka salah sijining utusan kekarone abdiku. Data Sawala datan nggawa nawala. Padha jayanya sakarone padha digdayane lumrah mangga Bathanga wis padha matine. Aduh Gusti, sinangdangan ingkang kados mangkaten mugi dados pangangenaken sedaya para kawula ing tanah Jawi. Ayo saiki padha tak rukti Dura Sembada, ayo tak rukti, ayo tak rukti. Dulur, sakjane cerita asal usul Hanacaraka iku mek tekan sakmene. Tapi lanjutane ana cerita seru ambek Prabu Dewata Cengkar. Rungokno terus ya. Kakang Pati Trenggono, Dawuh sangat. cobi sak sampune kula mejahi naga ingkang semanten agengipun. Inggih. Ungelipun peksi-peksi alasan sami ngoceh. Nggih. Winangka sami surakipun pejahe naga ingkang kula pejahi. Kanjeng Sumai Punaga Nah, kula wau. inggih. Pancen menawi mirengaken dawuh pengendinganipun sesepuh lelampah wonten ing wana menika kedah sak sampunipun lingsiri Sang Hyang Bagaskara. Lajeng pusanipun sangaji dos pundi menika? Nah, ing sak sampunipun kula mejahi naga ingkang semanten agengipun. Nggih. Biasanipun kula lak mboten nate ngelih. Oh, ngaten iki. Lah sakmenika raosipun kok ngelak sanget. Lan majaran kula kok tansah ngelih sanget. Prayoganipun menika lajeng pados wonten pundi Kakang Pati? Nah, menawi ngaten langkung prayogi menika namung wawasan kemawon. Monggo mebedhak wonten wana menika. Wah, lah menika sampun boten kiyat raosipun. Kados-kados sampun telas bayu kula. Prayoginipun monggo dhateng pados Karang Pradesan. Oh, mangga. Inggih, kula kepingin ngunjuk. Nggih, Kula kepingin dahar. Nggih, nggih. Sak wontenipun. Nggih, nggih. Monggo. Suwalampah dherekaken sanget. Lah menika. Nggih. Lah menika ketinggal wonten Karang Pradesan. Monggo. Tuket mau gak mari-mari, mbok iki nandi nak ngono. Pitike yo nakal-nakal, wis ditata-tata, dicucuki ae. Ora karet kabeh. Bun. Monggo, Oh, nggih. sampean sinten? Kula nggih biasa kemawon saiki tiyangipun. Oh, Nggih. Menika ngaten lho. Suwan kula mriki menika mboten piyambakan. Kalian sinten? Kalian anu Gusti Sangaji. Menika Gusti, Gusti Haji. Inggih. Ku Cahayu. Pangapunten Gusti. Ora apa-apa aku ora paring pidana marang kowe, mung aku saperlu pancen kepingin kaya ngopo nasibe wong Karang Pradesan ing jajahan. Nggih kados ngaten menika saben dinten nggih gentang nggih dateng saben. Syukur yang bisa olah kridaning tetanen ben bisa makmur ya. Nggih Nah, Gusti. iki ngene Cahayu. Kados pundi Gusti? Ah, ya ora ana perlu apa-apa, mung saperlu sepisan aku ndeleng Karang Pradesan iki sajak rame. Olah kridaning tetanen ya wis apik. Oh iya, kowe sapa asmane? Kula Andong Sari. Oh, Andong Sari. Nggih, Gusti. Iya. Ngene, Nduk, kowe ra mesti ora ewuh ya. Aku arep nyuwun banyu. Nyuwun toya. Yo, banyu putih wae sak gelas wae. Nggih, Toya kangge pecak ngunjuk. Gusti. Heeh. Wonten Gusti. Iya. Mangke rumiyin nggih. Aku ndutake ya. Menika Gusti. Oh iya. Ah wis aku matur sembah nuwun kowe karo Andong Sari. Ing rene kowe saiki isih mangsa repot.
Nutu. Diterusake nutu wis ora apa-apa. Ngaten Gusti, sekecakaken nggih Iya, Gusti. iya. Kakang Pati. Dalem inggih. Waduh, Kakang. Kados pundi? Kula tasih niki. Inggih. Gesang kula wonten ing alam bebraya ketinggal bocah ayuning kaya ngoten. Inggih leres dewa. Wah. Dasar wong ayu, luwes, gandes. Inggih. Nanging lajeng kados pundi ngatasi kula sampun jumeneng nata naik badhe garwa bocah nusun ingkang kados. Lah inggih menika Lah kaya sampun gujen. Inggih, inggih. Ah nggih. Nanging Kakang Patih sampun woro-woro. Mboten inggih, mboten inggih. Kula anggadhahi aji Asmaragama. Oh, inggih. Sinten ingkang kagungan aji Asmaragama menawi dipun ji sanalika menapa ingkang dipun tuju mesti bakal kasembah. Oh, makaten inggih, inggih. Cobi mangkin panjenengan tingali. Inggih, inggih, inggih. Bocah ingkang tasih perawan kala wau. Iya. Menawi kula sampun mata aji Asmaragama. Inggih. Lak mangkin tingkahe lak sampun keri. Oh, bingung Cobi. Inggih, inggih. Kula aturi wekdal sawetawis. Inggih, inggih. Kula tak aji. Oh, monggo. Dah, cobi. Kakang Patih, cobi kula ningali. Oh, iya. Lho, lak memeti lho. Monggo sampun, monggo. Nandi Gusti Aji saka mon. Lah ya wong mule kok gak pamitan sakwise njaluk banyu. Lho, pitik kok nututi. Lapo pitik kok? Lho nyucuki apa? Tak deloke. Lho, kok mumet-mumet. Lho, ndok pitike. Lho, ndoke gedene tak jupuke ndoke. Emane rek ndoke iki. Jajal tak dekeke nggone pedaringan ndok iki eman-eman. Lho. Lah iya, sakwise ndok tak dekek nggone pedaringan kok berasnya terus, Mbak. Jajal tak liye maneh ndok iki. Tak dekeke nang lombong ae. Sopo jenengku? Endi wong tuaku? Naga. Ojo mlayu, Aja nyedek naga aku wedi aku. Sopo jenengku? Lah ya wong naga kok iso ngomong bareng ndok tak dekek lombong kok dadi naga. Aja nyedek aku. Ojo mlayu. Gusti. Loh, hanya nopo, Nduk? Hanya nopo, Cahayu? Kula nyuwun tolong kula diuber-uber kali naga, Gusti. Loh, enek nopo? Nggih, naga tanglet yang sepuh lah kula boten ngertos. Sumingkira. Mandek guse, mandek satu. Sopo jenengku? Endi wong tuaku? Oh. Kowe salah sijining satu kang bisa tata jalma. Iya. Kowe opo arep nadah tolong mangsa bocah kuwi? Enggak, aku perlu takon. Panjen bocah mlayu dhewe. Ya iki sapa jenengku? Endi wong tuaku lanang lan wadon? Oh, iya yen kowe takon wong tuamu lanang lan wadon, ya wis ngerti aku. Aku gelem duduhi wong tuamu lanang lan wadon ngendi dununge. Nanging kabeneran, sabalike aku ya arep nyuwun tolong marang kowe. Iya. Yen kowe duwe sanggup arep tetulung aku gelem duduhi sapa estine wong tuamu lanang lan wadon. Sanggup. Iya. Apa sing dadi perintahmu mesti aku? Yen wis kowe duwe kesanggupan, ing dina kuwi bakal tak wenehi trenger ing rene kowe nyuwun asma ya. Sapa? Kowe tak paringi jeneng Nagalinglung. Dadi jenengku dina iki Nagalinglung. Ya Nagalinglung. Ya. Nagalinglung iki ngene. Ing Samudra Kidul iku ana salah sijining bajul putih kang anggegirisi. Sok-sok agawe todah kala manungsa ing karang perdesan. Mula sangka kuwi sing tak jaluk supaya kowe bisa mateni bajul putih ing Samudra Kidul. Yen wis kowe bisa mateni bajul putih, kowe enggal baliya bakal tak dudu sapa sak tenane wong tuamu lanang lan wadon. Apa bener kaya ngono? Iya. Aja nyidrani apa sing dadi kekarepmu. Aku ora bakal citra karo kowe. Yo, dina iki tak lakonane. Pangestune. Iya tak pangestuni. Among Sari. Nggih, Gusti.
ing desamu wis ora ana apa-apa saiki wis aman. Ya nagane wis ora ana. Mboten wangsul malih mengke nagane. Ora bakal bali yen bali rak ya aku to musuhe. Nggih matur nuwun sanget nggih. Saiki kowe bali ya. Sampun Gusti nuwun pamit nggih. Iya tak pangestune kowe. Kakang Trenggono, Dawuh, mboten lido. inggih leres niki. Iko lak eling. Sampun. Waktu kula mata aji Asmaragama napa sakniki kedadeane? Nggih, naga kala wae. Lah nggih naga kala wae ingkang dipun jujuk pitik inggih menika Aji Asmaragama. Lah iki kok sak menika dipun tilar. Suwali lho derek. Kok ya keprungu dhewe aku ana swara menawa Bajul Putih iki ngamuk. Yen ana kedadian kaya ngene iki terus piye? Yen diumbar-umbar malah kaya ngene iki kedadian bingung tenan aku. Mandeg-mandeg kok dhisik kowe kok adake dapi-dapi. Lho. Kowe kok ya tumolancang banget kowe wani mrene to, naga. Oh, durung ngerti maksudku. Apa sing dadi aranmu? Kowe takon karo aku, ya naga menawa kowe takon karo aku. Jenengku Dewi Ngenange Naga. Sakbalike kowe sapa naga? Aku Naga Linglung. Oh, Naga Linglung. Naga Linglung, apa sing dadi kekarepanmu Naga Linglung? Sakjane aku diperintahno, mrene iki maksudku iki arep mateni Bajul Putih. Oh, kowe bakal merjayani ananing Bajul Putih. Yo. Yen ngono kowe jumbo pamikiranmu padha karo aku ya Linglung. Menawa kuwi kaya ngono sing dadi kekarepanmu. Iya toh, Naga Linglung aku ora bakal kabotan iku sing dadi patembayaku. Yen kowe tenan-tenan bakal merjayani ananing Bajul Putih, kowe bakal tak switani karo putraku sing jenenge Rara Blora. Oh, ngono sing dadi maksud. Yo. Wis perjaya nono ya. Dadi pangestumu ya. Iya bakal. Ayo Bajul Putih. Bajul Putih. Kowe kalah. Sopo wani sesumbar ngakak. Naga. Lho, ora aku Naga Linglung. Naga Linglung. Apa krungu kowe teko kene? Wis gak liya maneh ya iki alapatine Bajul Putih. Sing gawe rasa ana ing segara kidul kene. Naga Linglung. Aku ora bakal kekilapan kowe anak turune Aji Saka. Yo, ngerti yo. Aji Saka musuh bebuyutan ngerat. Yen kowe asa males hukum awe patiku. Ayo, tanding ngukur daning Boyo Putih. Boyo Putih. Naga Linglung. Piye kawusanane apa ya wis kok perjayani to Naga Linglung? Kekarepanmu wis laksana. Wis padha mati kabeh Bajul Putih. Iya Naga Linglung. Lega rasane pamikir aku apa sing dadi kekarepanku. Kowe bisa merjayani lak ya to. Iya. Lah iki piye saka kekarepanmu Naga Lah Linglung? mesti nagih janji. Nagih janji. Iya, ora salah apa sing dadi pangomonganmu. Yen kowe bisa merjayani, ya kuwi Bajul Putih kowe bakal nagih janji karo aku. Bener gak salah iki. Iya, Ning, kowe kudu mangerteni yen nagih janji tak wenehi dina. Ya kuwi Budo Cemengan. Ya lan sasi Sura uga taun Alif. Sasi Sura taun Alif. Kowe bakal tak switani karo putraku Naga Linglung. Iya. Kok. Wis. Aku arep bali. Iya. Kok. Naga Linglung kok wis tuka kowe?
Wis apa sing dadi perintahmu wis tak laksanakan. Bajul putih wis mati. Wis mati. Syukur bejo sewu kumayangan pinayungan dewa kang linuwih. Yo yen pancen ngono kowe tetulung marang pepodo apik ya. Lah ndi Najan wong kowe tuwa aku saiki? Oh iya. Sepisan maneh aku nyuwun tulung karo kowe. Aku bakal bisa nduduhi marang kowe. Sik njaluk tolong man. Iya, mung kari siji. Kowe saiki budhal menyang ing Randu Wangkang. Tampa menyang kono. Randu Wangkang. Iya. Mung janjine yen wis ketapa eneng ing Randu Wangkang. Ing salah sijining guwa kuwi ora kena kowe pisan-pisan obah lan metu saka ing guwa Randu Wangkang. Aja pisan-pisan gugur yen ora aku sing gugurake, aja pisan-pisan kowe mangan yen ora aku sing maringi pangan. Yen wis topo nang kono, apa kirane bisa ketemu karo wong tuwa? Yo, aku bakal metuhi kowe, anakku bakal menehi weruh wong tuamu lanang lan wadon. Apa sing dadi kekarepanmu aku bisa? Yo enggal budal lho. Iki pangestumu. Yo tak pangestu. Daneswara anakku Ger. Aja kok terus-terus nanggonmu mesu Brata maneges kersaning yang murbeng kawasa ana ing gua terusan kuwi. Ndadekno sumurupmu menawa aku ya wong tuamu Prabu Dewata Cengkar sing wis manjilma dadi baya putih. Saiki wis tumekaning pralaya pati. Dene kang gawe patiku ora liya Naga-Linglung, anak turune Aji Saka, sing saiki nguasani kraton Medang Kaulan. Kula kowe gugura mlaku menyang kiblat wetan Jujuga Desa Panungkulan. Ing kono kowe bakal ketemu marang bocah lanang sing aran Jugul Muda. Iku besok kena kok ajak nyambut gawe bebarengan. Wis cukup semene Daneswara. Enggal budal. Kanjeng Rama Dewata Cengkar. Aduh Kanjeng Rama. Kula ingkang putra nyuwun pangapunten Rama. Ngantos panjenengan sakmenika sampun temekaning seda. Kanjeng Rama Dewata Cengkar. Iki yen pancen nurut wekase Kanjeng Rama Dewata Cengkar. Dinane iki aku dikongkon metuki bocah sing jenenge Jugul Muda. Besok aku bakal mengku kamulyan ing Desa Panungkulan. Yen kaya ngono, aku ora bakal kesuwen. Tak petukane si Jugul Muda. Kanjeng Rama, kula nyuwun tambahi pangayoman Kanjeng Rama. Lah sebalike sapa kon? Oh, kon takon jenengku? Ya aku Jugul Muda. Oh, kon iki sing arane Jugul Muda. Bener. Wis mapan kebenaran lek panjen jenengmu Jugul Muda kepethuk barek aku. Karep anake sapa kon? Oh, aku anak Mbok Rondo. Ini lho, komo aku. Lah desamu? Kon takon desane pisan. Kon nak karo Pamungkulan aku. Oh, desamu Panungkulan. Bener. Kenalno ya? Aku Daneswara. Sangga ndi, Bang? Aku teko gua terusan. Adoh teko gua terusan sampe mlaku mulon. Wis kebenaran saiki kepethuk barek awakmu. Pancen sing tak golek iki Jugul Muda ya kon iki. Oh iya. Karepmu? Nek wis kaya ngono, ayo tak jak bebarengan. Saiki mertopo ana cangape Segara Kidul. Ngono ta? Besok lek pancen wis bakal trimo, aku lan awakmu bakal kepenak uripmu. Lah ngono, ayo aja kesuwen. Ayo diterusno nang Segara Kidul. Dadi awakmu gak kabotan. Gak. Ayo Jugul Muda. Ayo tutno aku saiki nang Segara Kidul. Aduh, kok yo panas kok yo panas banget
sanggane ana ing segara kidul kene. Tobat ana apa to biyung. Lho, lha iki kok ana putri ayu rupane nang tengah segara iki sapa kok? Iya mandeg-mandeg sauntara Kisana. Kisana aku bakal takok karo jeneng sira ya Kisana. Iya. Sapa kang dadi aranmu Kisana? Aku Daneswara saka Baturusan. Oh, Daneswara. Kaperluanmu nganti saka ing segara kidul kene kaperluan apa to Daneswara? Aku arep mertopo nek cangape segara kidul mung kepingin kamulyan. Kowe bakal topo. Aja mbok bacot-bacotake yen iso kowe topo ana ing sajroning segara kidul kene. Awet topo sadurunge kowe iki topo ana ing sajroning segara kidul kene. Banyu segara kidul iki umep panase kaya ngene gawe susah liyan. Menawa kowe kedadian topo ing kene, kowe bakal mateni nasibe kawula cilik sing ana ing kene ora bisa ndelek pangan. Awet topo iki wis ora bisa wong ndelek iwak. Kanan kowe topo ana ing sajroning segara kidul kene. Monggo dhisik. Kok wani menggak apa sing dadi karepku iki? Kon iki sapa? Kowe takon karo aku Daneswara. Aku Dewi Ngenangin Daneswara. Oh, Dewi Ngenangin. Ngene Dewi Ngenangin. Nek pancen kekarepmu koyo ngono, aku ya gelem. Aku gak topo nek cangape segara kidul, cuma penjalukku turutono. Apa sing dadi penjalukmu Daneswara? Aku bakal nyusun kekuatan ana desa Panungkulan ngedekno kraton nek kono. Apa sanggup mbiyantu sing dadi kekarepku apa gak kono? Walah Daneswara, aja kur kuwi wae penjalukmu senajan apa wae aku bakal njangkungi kowe. Ning aku janji karo kowe, yen aku bisa nuruti apa sing dadi kekarepanmu. Ning aku kudu kok pek bojo lho Daneswara. Oh, dadi kepengin tak rapi. Iya Daneswara. Cuma janjimu kudu mbok eling-eling. Nek pancen wis ketekan apa sing dadi kekarepanku, aku gak bakal lali kon bakal dadi bojoku. Iya. Ya wis kaya ngono pangestumu tak jaluk, aku tak balik nang desa Panungkulan. Iya, tak pangestoni uga tak jangkungi kowe. Ayo bakal tak. Ayo balik nang Panungkulan. Madet dadi ratu lan pepatih kutan sah aguyub rukun datan ana salah siji ngalangan apa-apa. Gusti, dalem ingkang sowan, Gusti. Oh, Kakang Patih Trenggono, Pasinggihan, Gusti. badhe wonten perlu mawon gita-gita. Nggih, nyadong duka kemawon. Nggih. Sebab menika kula sampun mireng kabar menawi naga linglung menika sampun sedo. Oh, naga linglung pejah. Nggih. Inggih sampun kaget. Nggih. Pancen menika kula ingkang ngutus sedaya para kawula. Nggih. Sebab menawi mboten dipun pejahi Kakang Patih Trenggono, Nggih. lajeng kawula sedaya sami telas. Oh, nggih. Nggih, Gusti. Amet. Sinten niku, Gusti? Sopo iki? Sak tekaku awakmu kaget sebab durung ngerti sapa aku. Iya, sapa kowe Cah Bagus? Aku Daneswara. Daneswara Kanjeng Rama Prabu Dewata Cengkar. lho. Putrane Dewata Cengkar. Banjur kowe sowan mrene apa perlu apa Apa gak rumangsane Adi Saka? Rumong sapa? Sebab anane Kanjeng Rama Dewata Cengkar temekani pati saka pokal gawemu. Oh, ngerti ya kowe bocah Bagus. Anane Dewata Cengkar iku perlu dipercaya utawa perlu dipateni sebab ing donya supaya ora ana manungsa kang nduweni watak angkara. Aku nganti wirang saka klapamu. Bab apa? Prabu Dewata Cengkar nganti kok jegono segara kidul dadi bajul putih. Iya, Nganti saiki dadi bajul putih. Dadak anakmu sing diarani naga linglung mateni Kanjeng Rama. Aku gak trimo. lho, kowe ora trimo. Katimbang kowe ora trimo, sumingkira kowe sanga kene. Kon gelem minggat apa gak? Kowe minggat to? Nek gak gelem minggat aja takon Gusti. Wani karo aku. Ayo. Bocah sik durung pupuk lempoyange kok malah duweni kasekten kang koyo ngono. Yo, Aji Saka aja ditandingi le. Yo. Mata Aji. Prayogane bocah iki tak kanyut wae. Lahar.
Waduh. Lahar sakmono gedhe. Yo, ojo dianggep nek Dani Swara mati mergo lahar saka tangane Aji Soko. Ya, aku gak bakal mati. Ayo, nek pancen kon ngetokno ajimu, ngetokno lahar sakmono gedene. Ayo iki Trimon. Aku tak mata Aji. Rindu. Lho, aduh, mati aku, aduh. Ngendi lor, ngendi kidul. Wah, ora ngendi kiblat aku. Waduh. Bumi akeh kang pecah. Lah. Aku ngetokake lahar, ucapku ora kanyut. Ngadeg jegrek sendakep setunggal. Ngetokake rindu. Waduh, nanti ora ngerti kiblat aku. Bocah iki ora kena sinonggo lombok. Tanpa nono pusakaku, gawe geni aku. Loh, waduh. Geni sak lumbung Bandung gedene. Yo, aku gak bakal mundur. Iki genine Aji Soko. Ayo, Trimon. Aku tak mata Aji. Udah. Loh. Ora ono mendung nanging mukane pirse koyo ngene. Loh. Yo. Yen ngono pancen bocah iki sinedya arep jongkeng kawibawan sepisan. Aji Soko. Iya. Wis saiki tanpa guna. Ngetokno aji-ajimu. Iya. Saiki kon nyekel pusaka apa? Lho. Aku nyekel pusakaku. Pusaka iki pancen tinggalane wong atuaku. Sopo kang wani marang pusakaku iki? Tembus dadane lan bakal sampurna ragane. Iki pusakaku Gawijaya, tampanono. Ayo tak tampanane pusakamu. Tampanono pusakamu. Iya. Aji Soko tak uncalno. Saut gelodok ilang sak menungsane. Tak bakal balik maneh Aji Soko. Ayo, nek pancen kon wong sekti balik Aji Soko. Iki Dani Swara putrane Kanjeng Rama Prabu Dewata Cengkar. Hei, wong cilik kabeh. Lan Seksenono Kakang Jukul Muga. Aku bareng madeg dadi ratu ana panungkulan kang dijuluk Prabu Sri Maha Punggung Diningrat. Saiki aku bakal nguasani Mendhang Kamulan. Tapi gak tak pancetno kraton Mendhang Kamulan. Bakal taklih nang kulone pasar desa Pangramesan Diningrat. Aku bakal jejuluk Prabu Kaskaya Sri Maha Punggung Diningrat. Ayo, padha sae saka kapti ngelih kraton. Ya lur, sakmono sik critane asal usul Hanacaraka. Ketemu maneh nang crita liyane. Aja lali petheken iku gambare lonceng ben trimo notif nek ana video anyar. Suwun ya lur.